Pak RT gak ada ceret. Ora ndek gelas, ora ndek ceret iki. Jare carete kotor kabeh, nggo tatah mambegi jare. Iki rencanaku ya. Yo. Seger kita. Iki kene ya, nit rencanane dalan sing nggonamu kowe wong. Tak bangun. Alhamdulillah. Bu, inget titip ada Iya, ya, Bu ya. Iya, karena datane akeh, cuman engko sing awal-awal iki nggone dalan RT 1 dhisik ya ngene kowe wong ya. Oh iya, Bu. Wah, beneran, Bu. Seneng aku udah dibangun Bu dalane. Heeh. Bu, aku enggak bawa sangoni to, Bu. Oh iya, ki mau dia duitnya kok lali aku. Duh lah, ki mau kok tasnya nek apa iki? Apa iku, Bu? Oh, ki mau dikei nganu ki mau. Dikei sapa ya ki mau? Alhamdulillah, sama kita THR. Suwen ya, Bu ya. Nggih, suwun. Kena gitu pempes karo susu. Ayo, Nit. Heeh. Tak ya, Bu. Aku ya, Bu. Heeh, digawe wae. Heeh, suwun. Suwen ya, Bu. Ya, hati-hati ning dalan ya. Ya. Ini aku arep balik nang Pak RT lah. Urus sangoni kayak mau lali kayane yo, ayo. Ayo. Sampeyan sangol tak sitakan lumayan ki. Yuk, yuk. Kowe yakin ro arep balik meneh ini Pak RT? Yakin lah. Lah Bu Lurah lo nyangoni 100. Kan enggak nyangoni 50 Pak RT kan mending. Emang ora 150. izin? Ora, ayo lah. Kami larang. Sama Pak RT. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Pak RT. Lah ngopo meneh to kok balik? Nah iki ngopo lho? Kayak mau ro mbok sangoni aku, Mbak Nunit. Pak RT ki piye to? Masa wargane dolan ora disangoni. Lah iya. Ndang nyala sangune. Jan. Ora kan mlebu ta iki. Ora usah kono ae. Rasa mlebu. Ya. Si. Sini balik. Pak RT. Soalnya Pak RT. Ya. Wah, andel loh. Iya iki. Ki pirang juta iki Nit. Ayo Nit. Ditok Nit. Aduh. Seneng Nit. Ya aduh. Andel kok seneng Nit. Aku Nit gak shopping Nit. Ayo Nit. Buka. Ya Allah ro, jan ora genah tenan Pak RT ki ro. Mbok mending ora usah ngekeki ngene ki ro, timbangane dikeki tulisan tok ro. Lemes aku ngene ki ro. Piye lho Pak RT ki kok ya nemen-men ngono lho ya ampun. Kayak apa iki ki? Ngerti ngono kok saya ngira deh, ngono penak malahan iki jajal. Kuek. Iki jan ra gatos nyete. Wah, orang genah Pak RT ki piye lah. Miskin kayane dhek iki. Kayane ra duwe duit kan kayak iki. Alah, 9 bola gua lah.